bersama Irul Elektron Profesional. Blitar ono hiburan kang segar, Raja Wali TV wis kondang kawentar, pancen komplit tenan acarane, dangdut Cempo Sari Gulali lan liyane. Raja Wali TV pancen nyoto, acarane cocok kanggo keluarga. Mula aja pilih channel liya, dipirsani mengko nganti paripurna. Ana maneh adicara leyeh-leyeh, dipirsani ora duwe rasa waleh. Raja Wali TV pancen beda, manggon ana ing Blitar Kota Patria. Ayo kanca dipirsani bareng-bareng, terus sepisan ning ati rasane seneng. Beber kloso karo lenggae sing nganteng, Raja Wali TV acarane gayeng. Blitar ono hiburan kang segar, Raja Wali TV wis kondang kawentar, pancen komplit tenan acarane, dangdut Cempo Sari Gulali lan liyane. Raja Wali TV pancen nyoto, acarane cocok kanggo keluarga. Mula aja pilih channel liya, dipirsani mengko nganti paripurna. Ana maneh adicara leyeh-leyeh, dipirsani ora duwe rasa waleh. Raja Wali TV pancen beda, manggon ana ing Blitar Kota Patria. Ayo kanca dipirsani bareng-bareng, terus sepisan ning ati rasane seneng. Beber kloso karo lenggae sing nganteng, Raja Wali TV acarane gayeng. Raja Wali TV acarane gayeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu.